Ayo Sa. Kita duet ya. Kamu tadi sampai sini ada yang jemput nggak Sa? Ini gimana bilela kulon iku mobilnya namung modal sak strip. Nek sakit rugi pucak gunung niku kadosipun mergo berkah dongane Pak Tarmin. Oh, no. Sak strip piye? Saya strip itu dari Jogja tekan kene. Beksine. Sok lare. Oh, orang kuwi Sa. Terku isuk mau ki kentekan solar ning isor kono. Beneran enggak ada solar kan? Nah, nggak ada di sini nggak ada. Nah, kebetulan masyarakat yang ada di sini itu luar biasa. Ngerti nek gamelan iki bakal dienggo tanggapan gini Pak Tarmin. Kuwi langsung digolek karo warga kene. Langsung ditakoni sopir iki badhe tengene Pak Tarmin. Nggih, badhe tanggapan iki ketelasan solar niku mboten wonten pom bensin, wonten pom bensin solare mboten wonten. Nah, langsung masyarakat mriki golekne solar eceran kuwi diparingne karo nggo truk gamelan tur dibayar ora gelem lho kuwi. Nah, iku lho rukune masyarakat. Betul. Mereka pilase jenenge asmane Pak Tarmin iki apik ning masyarakat. Wis radius piro tekan ngisor bendungan iki ngertos. Ngertos. Pokoke nggone Pak Tarmin nggih kula derekake. Nggih, pokoke nggone Pak Tarmin bakal pentol bakso. Iya Bu, kondoran disin ya Bu. Tinumbas arep putih itu bahasa putih itu bahasa Arabnya peta. Iya kan? Jangan peta ya. Mangko basa Jawa ki angel. Nek turu ki pancen sing aja turu, nek turu iki 5 turun. Sing konsisten Lah tak omongke to Jawa ki ora konsisten. Watu karo Watu. ukuk. Ah. Ukuk. Juri karo jeruk. Ah. Ukuk. Ah. Turu karo Turun. lah kapok ya. Enggak. Hati-hati. Nah, kanggo teman-teman sekalian. Mbak Dwi Mas. Belok barang. Oke, boleh. Belok barang. Nah. Gue mantan sih pertama kali. Oh, manten. Ya. Arep bang apa we? Gegaran ning wong akrami ya kena. Oke. Ya. Bisa ora? Ya. Lah iso kancane Mbak Lisa. Lah jodohku iku. Ayo Lisa, ayo Lisa sih. Kok bari ya. Lisa. Nah, iki. Lisa. Iya isi legan, isi rumah bojo. Lah kan dadi direncana karo Allah kok. Rencana piye? Jogja pribadi paling rancang. Wilujeng dalu no Elisa. Masya Allah. Iki ae. Cek. Rada ana sing ngabuk, stop. Sugeng dalu Mas Garek. Sugeng dalu wong ayu. Pondamu mboten kepanggih. Dangu mboten sehat lahir batin. Pak Kakong. Nah, siap. Ya, Pak Kakong. Oke, siap. Kula Redman sangat panjenengan luar biasa. Bisa ya dari yang sakit sampai bisa sembuh sehat, mayang terus top banget. Iya, untuk kamu ya Dosa. Ya luar biasa. Matur sembah nuwun Pak Tarmin. Sampun nimbali kula saged sowan wonten mriki. Tobo. Nah, Tobo. Tulobo. Ya. Tulobo. Mau pun mubeng-mubeng gendungan kula. Apa? Mubeng-mubeng gendungan. Mubeng-mubeng. Lah jane kon moto. Ya. Karo nek wis tekan bendungan kon takon wong. Lah aku goleki wong tekan mubeng-mubeng lah nek wong. Saya tekan kok Nek pakai. sampe lumpuk rene kabeh. Mlumpuk rene kabeh. Masyarakat ya ora enek wong ning omah ki surane. Kene kene iki di map yo ora iso. Gak iso tekan aku mau kebuas tekan kono kae buale meneh. Iya. Kalane anyar tak delok aspal yo enggal iki. Iya. Luar biasa iki. Pak Tarmin itu sangat-sangat apa ya carane sangat-sangat diupayakan menurut Iya. acara malam hari ini. Panggungnya, dalane kabeh wis di well prepare. Lebih pengen kok nek. Marimu makan gas. Sudah dipersiapkan. Berarti apik prepare ki persiapan dengan sangat baik dan saksama. Oke. Mudeng. Mudeng aso le. Jauh sama menikah. Apa yang kamu ucapkan untuk mempelai berdua? Mbak Dwi sama Mas Saiful. Sama Mas Saiful luar biasa mendapatkan
kan jodoh itu adalah anugerah yang luar biasa. Ora kudu suwi nang ketetu nang ketemu jodone. Dadi yo nek wis ketemu jodone muga-muga iki siji nggo sak lawase. Ora mung kakek-kakek nenek-nenek kaya jane. Gue sih tak suambok lho. Nek juga sing foto. Bener no, Rek? Ini lho, siji nggo selawase ora mung kaken-kaken ninen. Yo ora cari sapa, kakek yo apa maksudene? Kakek-kaken. Kaken. Nek-nenek yo nenek. Kakek-kakek. Aku kakek berarti aku nenek. Oh, delok. Kalau udah tua nanti kakek-kakek nenek-nenek. Wah, mau nenek ini sik gelem lho. Oh iya sembrono. Ini lho kan ini lho. Wong Jawa kuwi kudu ngugemi basa Jawa. Mergo basa Jawa kuwi angel no. Basa Jawa kuwi angel kan. Nak iku ya sopomu si aku. Kandamu Rumah sih. samu kowe sapa karo iki? Ora Nano kaya kenal-kenal dekat. ora perkara tuwa nome PDKT ora, Pak. HTS ora ngundang kendok. Apa gitu, Elisa gitu aja. Elisa, jangan Tony. Elisa. Ya kalau kan kayak panggilan sayang kan. Lho, aku sayang kamu. Aduh, gak jare. Biar muda kayak apa aja mau. Aku Kak. Motong gitu aja motong. Ya baku ini aku nggak ke temanten, kok tekan apa aja. Lah ben ana sapa? Temanten Ora kali. ora mandi. Lah kenapa? Lah kok ndongakno wong kok kowe di rumah mantenan kok. Oh, kalau yang mandi sing wis tau dadi manten. Yang mandi itu yang kotor baru mandi. Maksudnya mujarab. Wah. Ya enggak lah, sing jenenge mujarab doa sing penting ki tulus atine. Nek misalnya aku pengen dongake yo sak karepku. Iya wis. Mestine sopo? Iya kan dulu orang sang berusia ya saya. Iya bener. Mendoakan kuwi bukan masalah sudah nikah atau belum, ini dari ketulusan hati, keikhlasan hati mendoakan kepada orang lain. Loh. Betul itu. Mbok bela wong. Sogi sempak kamu. Kompak. Iya. Sempak yang artine. Apa? Oh yo Pak yo. Apa kuwi? Kompak karo semangat terus kompak sempak. Sempak ya. Yes. Semangat. Kompak. Wah nek garene Apa? sempak teles. Wow. Semangat kompak anti males. Iya. Apa? Sempak suwe. Apa? Tuku neh. Sembrono ya so. Ya, yang penting saya doakan. Amin. Turun. Tadi kan selain untuk mempelai berdua perkawinan itu orang mau jiwa satu dan jiwa dua, tapi ini keluarga satu dan keluarga dua. Dan Oh, ini iya. iso dadi sedulur, iso rumaket pas seduluran. Antarane keluargane sing kakung karo keluarga sing putri. Mumet aku susu mantu iki. Kenapa mumet? Ora Mau apa-apa. ditinggal ning omahne mumet. Ya Allah, mari ngono pistol. Apa kenapa? Aku bedil dasku dhewe. Ye niku lan kok menawi kalau soal buah hati yo tak dongake sing penting itu kita bisa menyayangi. Betul, betul. Wong iki ora mesti entuk buah hati, banyak juga orang-orang yang dia juga belum dikaruniai. Tapi ning di ono keluarga ning kono adalah tempat kita bisa menuangkan cinta. Wah, Ya. super sekali. Yo lupa di super tetra. Superstar. Jadi cintanya ada di kamu tinggo anak, tapi yo keluarga Keluarga tinggo semua. bapak ibu, nggo maratuwa. Nggo bojo lan sak iya. Lagune apa? Lagune pelok Kas Korondono. Kas Korondono. Dados atos. Ya, aku ditibane dados atos. Dados Dadi ati. ya sak bahagiamu mumet nih aku saya mumet kita. Gegaran ning. Ayo sa. Kita duet ya. Duet. Kamu tadi sampai sini ada yang jemput nggak, Sa? Wonder. Wonder. Iya, siapa ya masnya nggak tahu aku. Dari panitio. Dasarnya itu udah sinuman panitio kabeh wis sing gumregut anggene. Panitia kok panitia. Ane kiai bahasa Indonesia, bahasa Jawa panitia. Kamu gitu loh kan. Heeh. Bahasa Indonesia piala, bahasa Jawa ya piolo. Ini semua masyarakat
padake. Nyawang Elisa gumun lho piye to? Gumun tenan Pak. Gumun sing penggune ora apa? Tak sawang rek mau ngemak ngembang bakung yen disawang ning ati marai bingung. Heeh. Netrane pindho ndamar kanginan yen disawang saya-saya kelingan. Irunge nguduk mlati yen disawang nemsem ati. Payudara pepek yen disawang kok ning kathok sesek. Sopo? Pusok. Pusok ngono iki. Kula pati. Ya iso ditoto. Biasa gede gareng wi, iso nyuara ora? Delok nek. Ya. Kudu delok ya kok suara didelok iki piye sih? Mirengke. Mirengke. Nah, kalau aku terkesima malah seneng. Lupo. Tepukan. Enak. Wong rampung lagi mengol tepuk tangan. Pisan kena pisan. Lumayan apa ya, Sa? Ya, Iya. dirasakake. Tergantung nek dirasakake kurang nek dirasakake karo mereng-mereng. Kandhane nikmat to. Lumayan. Cucuku dadi edak. Yen gampang luwe gampang. Iya jalan lho, Sa. Ora beda awakmu ya jalan. Kamu sebenarnya bisa jalan itu gareng juga bisa jalan. Wow. Jadi iki yo ki ngono. Ki. Ki apa? Kire. Gak apa-apa Pak. Kadang kala wong sing merasa luwih rendah kuwi merendahkan orang lain ben dhek ketok unggul. Heeh. Jadi jenengan kita ini rendah aku, aslinya luwih rendah timbang aku. Wong ae kamu jadi apa aku. Ya. Ya, bisa dibukane le. Ya kapan. Biasa kita usah. Ya. Ini pasaranmu masalahnya. Ayo, Sa. Yen angel Kowe mau wis ketemu karo Pak Karmin sok bukan misan. Derek, aku dene niki wong dilela kula niku mobile namung modal sak strip. Nek saged dugi pucak gunung niku kadosipun mergo berkahe dongane Pak Karmin. Oh, no. Sak seter piye? Saya strip itu dari Jogja tekan kene. Beksine. Sok lare. Oh, ora mung kuwi, Sa. Terku isuk mau ki kentekan solar ning isor kono. Beneran enggak ada solar kan? Nah, enggak ada di sini enggak ada. Nah, kebetulan masyarakat yang ada di sini itu luar biasa. Ngerti nek gamelan iki bakal dienggo tanggapan gini Pak Karmin. Kuwi langsung digolekne karo warga kene. Langsung ditakoni sopir ini badhe tengene Pak Karmin. Nggih, badhe tanggapan iki ketelasan solar niku mboten wonten pom bensin, wonten pom bensin solare mboten wonten. Nah, langsung masyarakat mriki golekne solar eceran kuwi diparingne karo nggo truk gamelan tur dibayar ora gelem lho kuwi. Kan iku lho rukune masyarakat. Betul. Mereka pilase jenenge asmane Pak Karmin ki apik ning masyarakat. Wis radius piro tekan ngisor bendungan ki ngertos. Ngertos. Kok anggone Pak Karmin nggih kula derekake. Nggih, pokoke ngene Pak Karmin bakal pentol bakso. Ini lho Bu, kondoran disin ya ngene. Apa? Lho, Elisa, Mbak Elisa niku rene iki 24 yuta. Dalange teko kene iki 80. Lho perkara bensin tek kok diumum-umumno.
Ngono kuwi nek wong Indonesia pegah ngono kuwi. Kowe iki sing ra update lo berita global iki mangsane peperangan iki goleki minyak solar yo angel jene. Iran karo Israel Kok Israel to? Israel perang. Iya iki minyak lho. Lah nek ndak yo terus ngirit mosok sak tetek Jogja kok Karanganyar. Terus sing penting aku mau piye carane iki kok nek iso yo Gusti marake mabur kok piye kontorku iso tekan ngene Pak Tarmen ngono aku wis batin mboten tekan tenan kok. Ngomong enek ngirit. Ngirit. Wong sing koyo aku iki lho. Ora nek ngirit. Kowe piye? Lo dadi kok kene 750 ya mobilku tak full. Ora sombong aku. Wong wis nyetok lho full. 750 kepro dadi kan ini bensinmu ku full. Jadi sesani ya, Sa? 750 ya, Sa? Itu saya kan. Kebo sampe iki sing nak gugu keluwe. Wonge nek sing dikuku tembunge, gane wis muni tembungmu 750, bukaan amplopmu sesuk mesti 750. Wong kok ora ya. Nun saya Pak Tarmin jenengan ndak yo mentolong lho. Masaku. Iki ora yo omongane dagelan. Alhamdulillah. Aku 80 kok. Kalau dilangi jajak ya. Itu masaku. Iya. Kari dhewe. Bareng tan. Iki rada angel, bareng iki angel. Masa siji, loro, telu. Tan kenoti numbas arto. Tasik, isopo. Kuwi dipake raiku ra ku jombon. Ning asine anu lho iki, padha kene ora ngerti asine rupane piye. Asine ganteng saya. Oh, aku juga gak pernah ngerti. Enggak pernah ngerti rupane. Dan ketemu kan wis petak gitu. Petak ya, petak ya. Puting itu bahasa keramanya petak. Petak. Putih itu bahasa putih itu bahasa Arabnya petak. Iya kan? Jangan petak ya. Mangko basa Jawa ki angel nduk. Angel piye? Kadang ono bahasa Jawa sing ora konsisten, Pak. Ora kene piye? Contone utama. Nek dijawab ikrama dadi utami. Heeh. Prayoga dijawab ikrama dadi Prayogi. Terus lah nek rempelo dijawab ikrama dadi Apa ayo jagung bakarane. nek utama mau dadi apa lagi? Utami. Terus nek prayoga, Prayogi. nek rempelo kae dadi apa? Aku ngerti iki. Apa Pak lari aku? Apa? Balen ono apa? Utama, Utami. terus nek prayoga, Prayogi. rempelo. Remelas. Jeruan Mas. Bejeroan. Yo panjen sakala masa ora konsisten kok basa Jawa. Lah kula niku Watu karo watu. watu karo watu. Oh, beda jenenge beda. Oh, beda O karo O iki beda. Watu kuwi genah, nek watu ki penyakit. Penyakit, nggih. Heeh, ya jeru karo jeruk. Cocok. Beda. Nggih. Turu karo turon. Turu karo turon. Nek turu ki pancen sing aja turu, nek turon iki 5 turon. Sing konsisten ah. Lah tak mongke to Jawa ki ora konsisten. Watu karo Watu. uuk. Heeh. Uuk. Ah. Jeru karo jeruk. Heeh. Uuk. Heeh. Turu karo Turon. lah kapok ya. Enggak. Oh, Enggak. turu karo oh lho. Enggak iso. Jadi sing kok iki, Pak. Kamu dalam kasih kok kon menelek kan. Oh iya. Ya kan dalam klasik ya. Dia mati ya. Lakone jeruk palantar to ngono kae. Iya. Kembali enak ya. Enggak. Iya. Lah, kok sampe pengin juga iki. Sing usia. Heeh. Enggak bisa jasmu. Ya, ayo Sa. Oke lah dulu. Nah, ya. Hati-hati. Nah, kanggo teman-teman sekalian. Mbak Dwi seorang Saiful. Ati loro dadi siji.
Mbak Tia Murti ning wonten ing Singapura saha Ibu Lis ingkang mapan wonten ing Den Haag. Ya, mirsani dalu menika nyuwun pangapunten rada luar-luar live streaming-e mergo sinyal. Ya niki wong ya wonten titipan monggo. Saka Ngapunten, Amin. Oh iya. Yo lanjut sih. Yang kedua Jaipon bro. Yo. Yo. Matur suwun Mbak Elisa. Luar biasa, Kiai Pantes Demus Luwes. Ya, geni